Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Na'udzu billahi tsumma na'udzu billahi minal bid'ah wa minan nar. Ayyuhan nas ittaqillaha haitsu ma kunta. Ikhwani fid din, a'azakumullah, jamaah majelis taklim, majelis dzikir, majelis adinul Islam ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Jalla wa Ala. Langkung rumiyin monggo kita tansah munjaaken raos puja dalam puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Jalla wa Ala awit peparingipun nikmat hidayah, inayah, taufiqiyah lan sanes-sanesipun nikmat amin langkung-langkung iman lan Islam, sehingga kanthi nikmat ingkang kathah punika mboten saged kita etang bokos tunggal awit kathahipun nikmat ingkang baken kita disuwun-suwun bersyukur kanthi nikmat punika. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nikmat akan berubah menjadi azab tatkala tidak dilandasi, tidak syukuri. Barakallahu fikum. Shalawat lan salam mugi katur kunjur dumateng junjungan Nabi Agung, Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, minangka uswah suri tauladan kula lan panjenengan sami. Ikhwani fiddin, a'azakumullah, jamaah majelis taklim, majelis dzikir ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Jalla wa Ala. Kagem ginakaken nikmat wujud syukur punika wonten ing dalu punika kita ginakaken kagem ngaos nglajengaken pembahasan kitab Bulughul Maram, kitab Al-Jami'. Rikala pepanggihan kepengker sampun dumugi hadis ingkang kaping 3. Menawi wonten ingkang ngasta seratan temtunipun kemutan. Sehingga wonten ing dalu punika kita badhe ngancik hadis ingkang kaping 50. Sanang saderengipun kita mlebet wonten pembahasan kitab Al-Jami' hadis yang keempat, kita akan bersama-sama murajaah bangsuli ngemut-ngemut hafalan doa kita.
tentunipun ingkang sepisan Allahumma anta rabbi kebanyakan jamaah sampun sami apal insyaallah. Lajengipun kaping kalih Allahumma inni dolamtu nafsi lan salajengipun semoga kita waos sesarengan kita pandu para jamaah kapurih niroaken. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ingkang kaping kalih Allahumma inni dhalamtu nafsi dzulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Dangu-dangu insyaallah hafal piyambak. Nggih, dangu-dangu napa? Hafal piyambak insyaallah. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, salajengipun kita badhe nglajengaken pembahasan kitab Al-Jami' hadis ingkang kaping sekawan. Nah, hadis ingkang kaping sekawan ingkang ungelipun wa an ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kuntum salasatan fala yatanajasnani dunal akhar hatta takhtalitu bin nas min ajli anna dzalika yuhzinu. Rawahu muttafaqun alaih. Jamaah majelis taklim rahimani wa rahimakumullah, sepindah ingkang kita kedah mangertosi bilih hadis punika derajatipun sahih katitik saking prawi hadisipun muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih punika hadis punika dipun riwayataken dening Imam hadis kalih menawi jamaah mireng khatib utawi ustad maos hadis lajeng wingkingipun kok wonten ungelipun muttafaqun alaih, ya, hadis punika dipun riwayataken dening Imam Muslim dan Imam Bukhari. Dua imam ini imam ahli hadis. Nah, yang hadisnya sahih wa insyaallah. Sehingga kanthi ada dasar hadis ingkang sahih saged minangka
Cecepengan kita anggenipun tumindak amalan. Anggenipun beramal boten mang-mang, boten was-was, karena kanthi dasar hadis ingkang sahih. Ananging menawi beramal dengan hadis yang dhaif, mungkin lemah, atau bahkan ada yang maudhu, bahkan palsu, sehingga anggenipun tumindak amal punika boten konjem wonten ing manah, boten dadosaken yakin tasih mang-mang apa iya, lan tuwuh pitakenan-pitakenan sanesipun. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, ananging menawi amalan kanthi ada dasar hadis ingkang sahih, wonten ing manah anggenipun tumindak kanthi amalan punika yakin tentu leresipun. Nah, saged dipun pahami jamaah? Alhamdulillah. Lajeng punapa matanipun hadis punika? Saderengipun dumugi wonten ing matan hadis, wonten ing ilmu ulumul hadis dipun kenal sanad hadis. Punapa sanad hadis punika? Piyantun ingkang merantarakan, menghubungkan dari Nabi kepada hamba-hambanipun, sehingga sumebar dumugi kita melalui sanad punika ingkang akhir. Sanadipun hadis punika wa Ibnu Mas'udin. Sanad hadis punika saking Ibnu Mas'ud, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku sanad hadisipun saking sahabat mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika paring pangandika, paring sabda. Wa an Abi Mas'udin radhiyallahu anhu qala, Ibnu Mas'ud, mugi-mugi Allah tansah paring ridha dumateng piyambakipun. Anhu punika menawi lare-lare santri pondok pesantren, punika kalebet dhamir, kata ganti. Artosipun dia laki-laki. Kalau dhamirnya dia perempuan. Sehingga wonten ing hadis punika radhiyallahu anhu, mugi-mugi Allah paring ridha dumateng piyambakipun Ibnu Mas'ud. Nah, ngendikaaken qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring sabda. Punapa sabdanipun? Nah, dumugi punika pun mlebet matan hadisipun.
Ingkang awal punika sanad. Setelah sanad lajeng masuk ke matan hadis. Matan punika isi kandungan hadis. Isi pangandikanipun Rasulullah. Isi tumindaipun Rasulullah. Matan. Isi kandungan hadis wonten ulumul hadis dipun sebat kalian matan hadis. Nah, isinipun hadis punika jamaah rahimani wa rahimakumullah. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Idza kuntum salasatan." Jika kalian bertiga, idza kuntum salasatan, menawa sira kumpul 3 orang, ya, berkumpul 3 orang. Apabila kalian bertiga, ya tentunipun 3 nika sedaya napa? Manungsa, ya ta? Nah, idza kuntum salasatan, jika kalian bertiga, ya, kita contohaken Pak Takmir kali Pak Imam, lajeng setunggalipun Pak menika sing adzan niku sing adzan sinten no? Nah, muadzin. Berkumpul 3 itu imam, Pak Takmir, kalian muadzin. 3 orang ini berkumpul. Ya, idza kuntum salasatan, maksudipun jika kalian 3 orang berkumpul dalam satu majelis wonten ing salah setunggal pekampalan, ya, dalam masjid atau dalam luar masjid, dalam perkumpulan wonten ing cakro wonten ing pinggir mergi, berkumpul 3 orang, nah, atau dalam pasar wonten ing pundi papan kok kumpul 3 tiang. Nah, fala yatanajasnani dunal akhar, maka janganlah 2 orang berbisik-bisik tanpa melibatkan 1 orang yang lainnya. Sakitipun paham ya? Jadi kalau ada orang 3 orang, Pak Takmir, Pak Imam, contoh punika nggih contoh. Lajeng Pak Muadzin kumpul, ya. Janganlah 2 orang ini berbisik-bisik kanthi ninggalaken ingkang setunggal. Kita contohaken ngapunten Pak Takmir. Pak Takmir kalian Pak Imam, kalian Pak Muadzin kumpul wonten ing salah setunggaling papan. Pak Imam kalian Pak Takmir punika bisik-bisik. Kados-kados ngendikaaken salah setunggaling rahasia. Sehingga mboten melibatkan Pak Muadzin. Sakitipun paham jamaah? Nah, purun mila tumindak ingkang kados mekaten menika dipun larang dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fala yatanajasnani dunal akhar, maka janganlah 2 orang berbisik-bisik tanpa melibatkan 1 orang yang lainnya. Nah, maksudipun jamaah rahimani wa rahimakumullah, janganlah 2 orang dari
lainnya berbisik-bisik secara rahasia tanpa melibatkan yang ketiga. Nah, dalam perbincangannya punika, dalam pangandikanipun, rembaganipun. Nah, al-munajah maksudipun pangandikan ingkang rahasia, ya, berbisik-bisik. Siapa saja? Kalau ada 3 orang, kok yang 2 ini berbisik-bisik tanpa melibatkan yang satunya, ini dilarang. Dosa tidak Ustaz? Dosa. Ya, dosa. Siapa yang dosa? Ya 2 orang. Nah, ulama ahli hadis menafsirkan hadis tidak hanya 3 orang, 5 orang. Yang 4-nya berbisik-bisik, yang satunya enggak diajak. Gila? Atau 10 orang, yang 9-nya berbisik-bisik, satunya ditinggalkan. Niki nggih boten dipun parengaken. Nah, saged dipun pahami jamaah. Nah, Ikhwan fillah, a'azakumullah, jamaah majelis ad-dinul Islam rahimani wa rahimakumullah. Min ajli anna dzalika yuhzinu, karena ya, hal yang demikian itu berbisik-bisik 2 orang, kemudian yang satunya tidak diikut sertakan. Hal yang demikian itu jamaah rahimani wa rahimakumullah dapat membuat sedih yang satunya. Gitu? Iya. Kalau 3 orang, yang 2 bisik-bisik, yang satunya tidak diikutkan, ingkang setenggile kira-kira nelongso mboten? Sedih mboten? Sedih jemaah. Nah, barakallahu fiikum. Ikhwan fillah, a'azakumullah, jamaah majelis taklim rahimani wa rahimakumullah. Kawon tenan kanthi tumindak ingkang kados mekaten jamaah rahimani wa rahimakumullah, saged menimbulkan perasaan dari yang tidak diajak itu, ya, seolah-olah yang tidak diajak itu batin, gitu, batin. Ngopo kok aku ora diajak ya? Kan ngoten. Nah, ya. Lajeng tuwuh pemikiran apa aku iki ora layak diajak ngobrol. Nah, ojo-ojo sing diobrolke wong loro kae ngandhake aku ki elek. Walaupun tidak demikian, namun kan tuwuh napa pemikiran-pemikiran jamaah. Dening tiyang ingkang boten dipun ajak ngobrol punika wae. Nah, jamaah rahimani wa rahimakumullah, Imam Bukhari min
minangka periwayat hadis ngriwayataken hadis punika wonten ing salebetipun kitab ingkang asmanipun kitab Al-Istizan, ya, saking jalur Malik, saking jalur Nafi, saking Abdullah inggih punika Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Bila ngendikaaken Rasulullah, idza kanu salasatan, jika mereka bertiga, fala yatanajasnani duna salisi, maka janganlah dua orang berbisik-bisik tanpa melibatkan orang ketiga. Hadis ini sahih ugi. Lafalipun benten ingkang ngajeng punika. Ingkang intinipun jamaah rahimani wa rahimakumullah, sinten tiyangipun kumpul bertiga, maka janganlah dua orang berbisik-bisik tanpa melibatkan orang yang ketiganya. Imam Bukhari ugi ngriwayataken wonten ing hadis sanesipun, idza kuntum salasan falayatanaja rajulani duakhar, jika kalian bertiga, maka janganlah dua orang berbisik-bisik tanpa melibatkan yang lain, hatta takhtalitu bin nas, sehingga kalian berbaur dengan orang banyak. Ajla ayyuh zina, karena yang demikian itu dapat membuatnya sedih. Kalau sudah berbaur dengan orang banyak, lebih dari 3, misalkan 4, dua orang berbisik-bisik tidak masalah, jemaah. Karena yang satunya sudah ada temannya, ya kan? Yang satunya sudah ada temannya untuk ngobrol. Nah, atau orang 5, yang 3 berbisik-bisik, yang 2 berbisik-bisik, tidak masalah, diperbolehkan. Nah, yang penting jangan sampai meninggalkan satu orang, nah, tanpa dipun ajak ngobrol. Nah, Ikhwan fillah, a'azakumullah, jamaah majelis taklim rahimani wa rahimakumullah. Wandene Imam Muslim ugi ngriwayataken salah setunggiling hadis saking Ibnu Umar, saking jalur Malik, saking Nafi, kanthi lafadzipun kados mekaten jamaah. Idza kana salasatun, jika ada 3 orang, falayatanajasnani duna wahidin, maka janganlah 2 orang berbisik-bisik tanpa melibatkan yang wahidin, yang satu. Ya, kalau tadi yang meriwayatkan Bukhari, kalau ini yang meriwayatkan Muslim.
sama-sama sahih. Nah, lan ugi Imam Muslim ngriwayataken hadis saking jalur Abu Wa'il saking Abdullah bin Mas'ud kan dilafat min ajli ayyuh zinahu, karena berbisik-bisik punika wau dengan meninggalkan satu orang, ya, bisa membuat yang satu ini sedih, ya, bisa membuat yang satu ini yang tidak diajak berbisik-bisik niki sedih, jemaah. Nah, lan ugi saking Muslim idza kuntum thalathatan fala yatanajasnani duna sahibihima, jika kalian bertiga maka janganlah dua orang berbisik-bisik tanpa melibatkan rekan keduanya. Fa inna dzalika yuhzinu, karena yang sesungguhnya, ya, perbuatan yang seperti itu berbisik-bisik tanpa melibatkan yang satunya membuatnya sedih. Maknanya sama walaupun lafaz teks hadisnya berbeda, jemaah. Nah, Ikhwan Fiddin, a'azakumullah, jamaah majelis taklim rahimani wa rahimakumullah. Kanthi mekaten jamaah alasan ingkang dipun sebataken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, mengisyaratkan bahwa jumlah, ya, jumlah 3 orang, 4 orang, 5 orang, 6 orang, 7 orang, 10 orang, 20 orang, jumlah, ya, tidak membatasi makna arti hadis punika. 9 orang, yang 8 berbisik-bisik, satunya ditinggalkan, sama makna hadisnya. 3 orang, 2 orang berbisik-bisik, 1 ditinggalkan, sama. 50 orang, 49 orang berbisik-bisik, yang satunya ditelantarkan, sama maknanya. 3 orang, 2 orang berbisik-bisik, satunya tidak diajak, sama. Jadi jumlah tidak mempengaruhi arti makna dari hadis punika. Nah, kesimpulanipun jamaah rahimani wa rahimakumullah, sepindah ingkang saged kita petik wonten ing hadis ingkang sekawan punika wonten ing kitab Jami', sepindah saged dipun serat ingkang ngastos seratan anjuran melaksanakan sebab-sebab tersebarnya rasa kasih sayang, ya, di antara sesama muslim. Kasih sayang jamaah. Tapi kalau tidak melibatkan yang satu, kasih sayang bukan? Tidak jamaah. Nah, kasih sayang. Nah, pertama punika hadis punika faidahipun ingkang saged kita petik setunggal
anjuran nindakaken sebab-sebab tersebarnya rasa kasih sayang tumrap kaum muslimin. Ingkang kaping kali jamaah, faedah dari hadis punika larangan nindakaken segala sesuatu yang dapat menimbulkan rasa sedih. Nah, dalam hati seorang muslim. Terus boten pareng muslim satu dengan yang lain itu menyebabkan muslim yang lain itu sedih. Satu bisik-bisik, yang satunya ditinggalkan, sedih hatinya. Nah, walaupun tidak membicarakan yang satu ini, enggak. Nah, apapun hatinya sedih karena tidak diajak berbisik-bisik atau ngobrol. Nah, ingkang kaping 3 jamaah rahimani wa rahimakumullah. Faidah ingkang saged kita petik wonten ing hadis punika, dua orang yang berbicara secara rahasia, nah, boleh meneruskan pembicaraan rahasia apabila apabila orang ikut serta dalam pembicaraan mereka. Nah, keduanya tidak berdosa. Maksudipun menawi ada 3 orang atau 4 orang, ya, 2 orang berbisik-bisik, 2-nya berbisik-bisik, tidak berdosa. Karena tidak meninggalkan ingkang setunggal menika. Yang satunya ada temannya untuk ngobrol. Nah, lan ugi saged dipun maknai menawi wonten piyantun kalih nembe ngobrol, ya, kok dumadakan wonten piyantun napa marani tanpa ada izin dari yang kedua ini, yang orang dua ini, tidak diperbolehkan jemaah nimbrung. Nek bosone kita tidak diperbolehkan kecuali diizinkan. Nah, ingkang pungkasan jamaah rahimani wa rahimakumullah, jika orang-orang yang ada di majelis itu lebih dari 3 orang, mungkin 4, mungkin 5, 6 dan seterusnya, boleh bagi 2 orang dari mereka melakukan perbincangan rahasia, asalkan tidak sampai menyakiti 1 orang. Maka jamaah yang saged kita aturaken wonten